Ndara kula ngaturaken bekti nggih Den. Waduh Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun Ndara. Waduh Den maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya dipodo-podo. Pripun Ndara? Iya dipodo-podo. Podo-podone kok dawa banget ya Rek. Nek mboten wonten sampeyan kula wis dicemplungke teng kawah. Suwun nggih Den. Sama-sama. Ndara kok ngendikane kaya ngoten? Kakang Semar. Ojo kaget. Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Nitih napa? Senja Utama. Ndara apa? Petro nun mbok iki kon semingkir. Wong kok rupane kaya rating. Awar mulai terus aku apa? Wong ngrene arep mulai. Setan iki wah diapure Bagong lho ya. Gleneng laku mer. Wah, kowe kudu sembah karo aku. Kakang Semar. Kakang Brotobrot. Brotobrot piye ora? Broto Simping. Brotonaya. Badranaya. Brotonaya. Kleru iki. Lha piye? Pancen tak sengaja Kakang. Pancen wis dadi niatku. Nggonku lung bakal gawe wiranging Bathara Guru. Lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Kowe. Kowe. Ndara karo Semar kok tuthuk-tuthukan. Kakang Semar amping-amping ngono aku. Ndara ajeng napa? Arep nguyuh. Arep lenggah dampar keprabun Sela Kandha Waru Binangun. Nek ana aku ora bakal kuwalat. Dadi kuwalat mburimu kuwi. Men sirahe dienggo sikil. Arep bali terang. Engko dilongkas bubar kok bola-bali ora. Ayo dah.